Tuntan Eko Sumila Padang Tayane Sayang Suryo Rahayo Purwo Matyo Lawan Wasono Apa Kelaran Beso Bido Esti Joyo Sayang Suryo Rahayo Purwo Matyo Lawan Wasono Apa Kelaran Beso Bido Esti Joyo Yeah.
nuwun, kula nuwun. Sih rahmat dalah nugraha paring Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugia kepareng temudhak tumanduk kajiwa kasarira ing panjenengan dalasan kula ing satubuh kinasih. Para sesepuh pinisepuh dalah para sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas saha lebda ing pitutur ingkang pinundi saha kinabekten. Jenganti kapapa kepala dusun dalah sedaya janjang karawatipun ing dusun Lamuk Desa Kalimanggis Kecamatan Kaloran ingkang tansah kinabekten. Kadang seniman senuar dalah para pamirsa ingkang satuhu kinormatan. Ingkang sepisan semonggo kita tansah unjukaken raos pujo puji syukur dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring kanimatan katitik wonten wedal punika kita sedaya saged pepanggihan kanthi boten wonten satunggaling alangan punapa. Sagung para pamirsa menika saking para kadang kudha kepang beksa krida esti. Ingkang mijil saking dusun Karawetan Desa Sumawana Kecamatan Sumawana. Ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun dhateng Among Krida nun inggih keluarga ageng kudha Kepang Wahyu Krida Budaya. Ingkang sampun kersani bali kula sak kadang derek ngregengaken swasana papan menika. Para pamirsa ing wedal menika kudha Kepang Beksa Krida Esti badhe nglumantaraken beksan kanthi lelampahan prajurit Jolo Angkara. Ananging sadherekipun kula sak kadang nyuwun luwih pangsama mbok bilih sak mangke anggenipun derek gladen pirang dadosaken suka gumiraning penggalih. Jalaran kula sak kadang tasih sak lebeting pasinau. Sepisan malih saking kadang-kadang kudha Kepang Beksa Krida Esti nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindah. Sugeng dalu, sugeng hamirsani ngantos paripurnaning sak mangke. Nuwun. Lumantar bendhe tengaraning budaling prajurit Beksa Krida Esti kawiwitan. Hey!
Oh!
diwangkat sang prap sidang manung panggung bawane walang awisi rono nandatan obah sami rono datan lumampah makur sinegang sawetara suara-suara ning prap sulit apa tenamu badhe ngene kece kumiwang ngelingke karna marang sang hyang widyasa Serajan wis tatas titis lan tetesang swarane pun olah ridaning sanjata tetegumu nanging datan nali marang sang ping jagat umuring uglenggong salan gending cumengkleng lering bergumanti amin buya sining swasana jriting turangga Bayak-bayak jinanjaran datan ana selo bari sing jurit. Angge nyong rasuk busana ambiyara. Yen sinawang kating samudra kencana munyo saura. Senjatanira kebak maning mustika yen kasorot sunaring surya kadya lintanging panjerina. Trangga ingkang katitih katon gagah perkasa bunging pindha maes. Pracina pinunggal semanten. Para prajurit siaga budhal tumuju jroning Nerjio papat alas wono waso golek papan panguripan lanjutan jajan kagem para kawula. Gumbi tambahing prawat prio sanalika gawe geter ing sedawane marga sorak suarane para kawula ambu guru swasana. Budhaling prajurit yang cinandra kaya putur sinabrak. Hei, para prajurit. Lumaksana magita kita. Maju. Oh,
Thank you.
Pesan meniko kula sakadang kudu kepang beksa kredo esti nyuwun pamit nyuwun wedal pacelane pargian meniko kekirangan soal kalepatan kula sakadang nyuwun luperingan pangat sapa ingkang agung sugeng dalu sugeng pepanggihan malih wonten pargian sanes wedal nuwun nuwun nuwun.